Dek tiket. Nak anu ora pas lho kibonmu karo bapak. Ora pas. Sore-sore padulan ayo konco dodolan rene-rene bau moto ngantuk iku tambane apa gedhok nduk asale saka tela yen rapet nduk hati ku gelap yang kedua kalau kendol gedhok asale saka tela moto ngantuk kuwi tambane apa Allah gedhok asale saka tela yen rapet atiku ati kenang Tepuk tangan buat Niken Salidri. Luar aman ya. Aman. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning nyatane Tidak ada masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah.